Kula niku nikah mulai tahun 2000. Nganti sakniki niku resep sing kula nggih namung hadis tunggal. Niku dawuh Kanjeng Nabi halla bikron tola ibuha wa tola ibuka. Nek es wani nikah niku kudu wani mula abah. Mula abah iku ora penting, ngomong sing ora penting. Dolanan. Karena seninya nikah niku pancen mula abah. Mboten penting misalnya Mas Tahsin mikir urip ning sarang apa ning Nganjuk, ruwet. Bangsa diskusi ngoten ruwet. Donya iku la ibun walahun, donya iku ora usah tenanan. Sing tenanan ikhlas. Kula bolak-balik dikandani Mbah Mun. Kowe ngiyai tenanan ku bento, sing tenanan ku ikhlase. Kowe mulang kok ben minterno murid iku ya goblok. Wong sing bakat goblok ya tetep goblok. Entekno metodemu, sing bakat goblok ya tetep padha. Wong wedok rata-rata cerewet, entekno nasihatmu ki tetep cerewet. Wis dianggap napa ekspresif ngoten. Nek bojomu ngamuk terus banting piring dianggap ekspresif. Memang orang kalau dendam mangkel iku kudu ana ekspresi. Dan banting piring ya rasional, timbang banting anakmu atau banting piring. Jadi pokoknya digawe gampang mawon.